Hadirin tercinta, pemirsa yang berbahagia, program mata acara yang pertama sesuai permintaan dari yang terhormat Ibu Awen sekeluarga lewat satu sajian seni atraksi. Wahai laskar-laskar dari putra Pai Muda, hayang Yai, ajena katakan cuma nina, iring tumindak si kakak, secandak secekele, dan sang juta liwanda, maju, maju di medan laga. Ayo, kami para pasukan, maju Yai. Rapatkan barisan. Rame-rame mas suarane. Lamat sing ketepian. Gamelane pun sing adang. Sing mentong putra Pai Muda. Sedaya sami mirengaken. Sedaya sami hormati. Nyuwun agung ing pun pangapunten, nyuwun jambar ing pangapuran. Pepajangan minangkane kang mirengaken, sareng Ibu Awen Keding, Ibu Awen hormati. Sing duwe hajat dewe sareng majikan nome Keding mamae kire kang mirengaken sareng pos buahe Keding sareng mamae omat minangkane bos Jepang dewe ajalane Papa Alvano Mas Selawase sareng boktone Fitnoe Keding ayahe Cio sing ditembangi Sutra mani lebalendra wong ayu masih jantung hati wong deno kaya ning mata sareng nongkros mae Keding minangkane sing mirengaken den pamarangan aja ilok madigawe lamun sareng Mine Keding minangkane Mimi Alfia Keding Mimi Alfa Soten kang mirengaken sing duwe Taiwan dewe Arya Jailok madigawe lamun eman wong maduluran hari ora tega bae ora tega maning larane banyak ora tega nipatine sareng mamae kire Keding minangkane majikan nom dewe emane godhong deliman hari sing dieman kadang-kadang masuk salah terima sareng Ibu Rasune Keding minangkane Ibu Awen dewe majikan wong sing paling eman sayang mama kirenge cupos buah kang mirengaken mama kire majikan ana mesti ditembangi sareng Poke Witnoe Keding sareng Pape Danange Keding Mimi Danang sing mirengaken
sareng nok putih keding sareng nok rosme keding aja lali bae masalah wase aja lali seumure sareng ibu awone keding ibu awan soten kang mirengaken mama tuan rumah dewe aja ilok bae mandi gaweng lamun sareng mas marone keding ayahe cio wong sing paling sayang mamae nela ayahe nela aja ilok mandi gaweng lamun majikan nangem minangkani mama kire dewe mama kire soten minangkani bos buah kang mirengaken sareng mama rasone keding minangkan ibu tuan rumah ibu awen kang mirengaken amit mundur ing pangapunten aja lali masareng kulane maju terus mapantang mundur hari mampe lama ning kebenaran sing maju makaton dadane ibu awan sayang sing mundur makaton pikire